Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Mita Valentina saking kelas rolas akuntansi kalih SMK Negeri Setunggal Cilacap. Kula badhe nembangaken tembang mocopat pupuh kinangitanipun kula. Sederengipun kula badhe njlentrehake makna, watak, lan paugeranipun tembang kinanti. Maknanipun tembang kinanti inggih menika gambarake mangsa nalika manungsa sampun bangun balewisma utawane rabi, urip rukun lan tentrem karo keluargane. Watakipun tembang kinanti inggih menika seneng, asih, lan gumolong. Paugeranipun tembang kinanti yaiku wolu'u, wolu'i, wolu'a, wolu'i, wolu'a, wolu'i. Lan guru katrane ana 6. Kinanti ingkang badhe kula tembangaken duweni judul pendidikan. Pendidikan iku perlu kanggo kuluk terutami, awit lair ngantos pejah, supadi becik pambudi lan bengkas budi kang ala, supaya dadya utami. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.